warahmatullahi wabarakatuh. Balik mana karo Banung. Nah iki Banung katanya gak cemilan rek. Ote awak dewe saiki iki mbak ya ora usah katik repot-repot gawe ngulek bumbu. Banung lagi kepengen gawe tepung bumbu sasa, tepung bakwan ya rek ya lho. Ayo mel aku gawe cemilan kene. Nang di guntingku mah kok tofi. Loh, mau gunting loro nang ngono kabeh lho. Ijo ambek sing pink. Sing mangke mari tak ngotel-otel dasterku mangke wis mati nang di. Wis ketemu? Wis ketemu. Dua saset tepung bakwan. Nah, langsung dituang iki mang wis tak cepak-cepak nangke besok rek. Tak umbah, tak kapakno iki mang wisan tadi tak gaweke besok mang ora sida. Mantap. Iki kok gak cuma bakwan tok lek gak cuma OT Banung duwe maneh. Terus kok mangan jero kae sih? Iya nang jero. Nah, ambek terong. Terong kok ditepungi ala-ala Kentucky. Tenang engko mari ngene sik iki lanjut tak kek jero sik ben gak biru ben gak ireng. Nah, ndi to irusku iki mantap. Wake sama nyok gede cilik kabeh nang kono. Iku ae. Koyokane iki enak yo. Koyokane fel enak. Aku gak tau rek gawe tepung dadi ngene iki sik ate nyoba iki mau. Piye rasane nggih tepung dadi iki? Nek enak wis rasa suara-suara ulek bumbu aja lah. Gawe sak cekutian kok dadak ulek-ulek bareng. Banyak sih seneng nih ake sayur ya udah udah itu. Kayak anek wes naik gisel. Cocok suasana wes mendung saya gini. Adem adem gorengan. Mendung mendung lambekin gerami ya kepingin sembarang dingin. Tapi enak gak dewi ya mbak yo. Lebih ngiwit, lebih praktis oleh akeh. Enggak usah rasa kita bisa nuntut nambek lidah kita. Bo asin, bo ga. Asin, aku mau asin-asin gak ada darah tinggi. Lalu diicipi rek tepung bakwan jadi ki rasane kaya opok dan kurang opok. Bismillahirrahmanirrahim. Kok tangan elek biru. Wes pas. Asin sih, Mbak. Delan aja pernah. Kayak ngene iki lho. Isi pan duli ten. Kurang asin tak gak usah yo engko beke kasinen yo. Lek aku sih kurang mantep dikit ngono. Wis lambemu iki jan. Kayak ngene iki yo. Iya, iya titik. Gak ero yo lur, pokoke engko lek kasinen. Iya. Engko apa mung titik sampe sak sendok. Yo. Tanggung jawab fel pokoke kono ati asin. Loh, jadi sak min tambah mana? Tiktok lo, tiktok. Kalau asin aku sih bisa lah, no. Terus enak sih asli yo, cuman enak, kurang kurang cuma kurang. Kan tergantung volume ne iki lho Mbak, isiane kan isiane akeh mungkin asinnya kurang greget titik. Ya Allah, enak rek rasane. Mendung-mendung mangan. Ote-ote yang ngetanget, lombok ramben nang samping iku. Wes ayo dipanasin minyak Kalau si bocil gak tak nyet kebian tadi gak dibila. Assalamualaikum. Kita lopo yo kae. Paling sakura maneh ku lho. Sakurani yang opo itu bocil. Sakura simulator tau pim lo. Cepet lo mbak, gampang lek gawe bakwan dadi iku gak terlalu ribet ya lo ya. Cukup di siap no jeladrenan apa iki lho isiane oh iki biasanya ono gubisi tapi gak ono monggo lur ngeteh tambah jeruk nipis iki lur bismillahirrahmanirrahim. Gak berniat digawe apa-apa rek digawe cek seger nek ngono to
ngenteni minyak panas jalur ya, senambi minyak panas aku tak gawe jer-jerane terong. Wis panas nih? Nang nggih. Senambi karo ngenteni panas mung dhisik ya. Aku mengkate ning gawe opo rek? Ayo golek lombok sik ta. Jer-jeran. Lombok engko. Oh iya, ditinggal. Mau aja nih kopong. Terongnya juga pakai tepung yang simpel-simpel saja. Tepung bumbu crispy. Oh, tepung bumbu crispy. Jempol PT. Cap jempol PT lah. Wong iki gambare PT erek nang ono jempole ngene. Jempole PT. Wes. Iki digawe. Mbak, tebel apa tipis ya? Tepungnya. Enak standar. Sedengan lho mi. Pak, lek tebel banget gak enak. Gak enak kok iku yo. Sinambi untuk terongnya. Nah. Iku kau. Aduh ya aku lagi ngerek ya, bos lagi. Kak, wis panas lah. Oke. Oke, aku tak maju. Oke. Ora usah ndoleki bentuk lek sing penting dadi. Nah, soalnya wis karenge dipangan dhewe lho, wis ora usah ndoleki bentuk. Tak berbentuk juga tak apa, yang penting rasa. Oke? Ya rasanya enak deh pegawainya Pak Abri. Rasanya settingan. Ya, oh. Enak tenan. Jem, ini kan gak rene tak jem. Ini aku gak ototin kok jari gak diceluk, rene jem. Rasanya kok mantul tenan, Mbak. Enak ilur, lur ya Allah, ya Robi, ya Karim. Sampean goreng di desel-desel mah ini. Iya, ya yo. Tak sawang-sawang kok. Lengkap, kemplung-kemplung jare. Ku yo. Ngene to iki lho, lho. Ini jane kok Mbak enak mbek petis, Mbak asline, Mbak. Oh iya. Tapi oh. Petis sing gawe ning ngendi? Pasar ngotok petis dhewe ngene ya. Iya, enak wis. Tapi kok nanggung. Maksud yo dadi mediti ngomong. Iya lho. Gak lek iki kok mau pangan ae lho wis ngara ora mbemu cepat pisan. Lho. Enak tenan iki. Koyo ane, Mbak. Banur mah gak gawe gobes lek iki mame kur cambak karo wortel. Godongane telu tak dua dino sik. Wong aku mah tuku godongan 2000 keren nang telu. Tak campur. Babar wis. Tapi yo enak kok rek sedu kok bambune. Wis. Dikei geni intir-intir, gak usah gede-gede. Ditinggal mudek tepung bumbu. Tepung bumbu. Kok jagane? Iku rek, jagane. Iki terong. Yes, cukup minyak. Nah, terongnya saya ini. Iya kurang. Kurang ya, koyok ayo, kurang di tingkas ya. Kuku kuku ruyuk, begitulah bunyinya. Ekornya bertanduk, hewan apa? Kok ekornya bertanduk semi? Apa lo? Kepalanya bertanduk ta? Eh? Kepalanya bertanduk, oh kakinya bertanduk. Ekornya ya. Nah, ya Allah. Enak tenan iki, waduh jan wis ngentep markoto pokoke. Wis iki. Apa fel? Apa fel lambemu? Oh. Ya wis lho, ya tak tutup nih goreng otote sik, engko sambung maneh goreng tirong. Oke. Wis mari Bandung? Sudah. Kono ku kan nang dia fel, kon anakku rewok. Nah, iki lur. Nah. Wow. Mantap. Ayo golek lalapan. Ayo didahar. Cek tak balikno lombok rek. Men aku golek lombok. Mendong, Dek. Nggih. Wes riem-riem. Lah yo kae. Panas sedih lu, untung aku makan rambau umbu ayo. Kilo.
lombok ya ke sini cuma dundui gak sih ngabang-ngabang ini mah dundui itu ingin mbak Banung dirampok kabel abang aromatal saya ini juga mau san ini saya ingin wes ndak kabeh. Iki lemi anak mi. Endi to? Kamu bersembunyi. Di sembunyi. Iki lemes e. Iki lemes. Iki ngono e koyo ane iki. Kering iki. Kamu sakit. Ijo. Kuwi juga doang ngira tapi nek kok iki. Nah wes sakmene wes cukup. Yo. Kok nek kurang yo cekno godhonge kok batok mbek Vela. Nah, iki lho Rek. Ya ayo dicemil. Nah, suasanane lho Rek. Ya Allah. Mendung makan iki ya wis enak ngene iki gawe cemilan. Ayo Fel, mangan Fel. Wis aku mangan basi mau Fel. Sing tak goreng dhisik mau. Una mau ta kamu? Una mau. Oh iya, merokin terong goreng. Banyak. Banyak tapi. Mau enggak? Enggak mau. Mana cepetan mana? Sana, Dote.
udah dingin kok. Dingin. Mantap. Mau cabe? Bone gendeng. Bone jan ya, anak kita wani mbek cabe. Monggo. Yeah.